Mina Koncer Bakso Turonggo Mudo dari Desa Mantran Kabupaten Magelang. Berikan tepuk tangannya yang meriah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kunjo wonten ngersanipun sepuh bini sepuh dalah kasepuhan ingkang kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun Sakukuban Dusun Ngrawan ingkang tansah jinaketing manah. Dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Ngrawan, pemuda-pemudi, Karang Taruna, saha para panitia ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun kula ngaturaken menapa ingkang dados wosing gati langkung rumiyin monggo panjenengan saha kula sesarengan ngunjukaken raos puja puji dalah syukur wonten junjungan kita ingkang sampun paring kanikmatan saha karohmatan katitik wonten ing dalu puniki panjenengan saha kula saged makempal manunggal. Sholawat salamipun Gusti Allah mugia tansah katetepna wonten ing junjungan kita Kanjeng Nabi Agung ingkang panjenengan saha kula gadang-gadang syafaatipun wiwit wonten ing alam donya dumugi alam akhir. Para sutresna budaya adiluhung, bilih ing dalu puniki para kadang-kadang BTM ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Haji Supadi Haryanto tinimbalan dumateng sedaya para panitia wonten ing Dusun Ngrawan ingkang kapurih nderek ngaturaken tari Minak Koncar. Ananging saderengipun para pambeksa mbok bilih kala sak mangke anggenipun paring suka beksa kirang hamranani dumateng panjenengan sedaya lumantar kawula para kadang-kadang BTM nyuwun agunging samudra pangaksami sekawit para kadang-kadang BTM tasih sak lebetipun pasinaon. Ingkang pungkasan mbok bilih kala sak mangke sampun paripurna para kadang-kadang BTM anggenipun paring suka beksa lumantar kawula badhe nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula saking Dusun Ngrawan dumugi dusun kula Mantran Wetan tansah pinanggih rahayu wilujeng. Kados namung mekaten ingkang saged kawula aturaken ing mbok bilih anggen kawula nyulih salirani dumateng para kadang-kadang BTM tentu kemawon kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun nyuwun agunging samudra pangaksami. Kanthi panutuping atur, billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng amirsani ngantos sak paripurnanipun pagelaran wonten ing dalu puniki. Nuwun kawula nuwun.
poker kencanan
Rujak tekan rujak wanita legan ojo sukan gotong royong gandeng tangan. Saya wong adan genine merang mambu kukus ketumpul nyawang wong bagus.
songo duwe bojo turu dhewe sing lanang malah sonjo. Dendeng ajae meko abang mendung sore pati glayong wong nyopati sekeduwo. Tepuk tangannya mana? Oh, ini untuk Oke. seniman-seniman dari Mantran Kabupaten Semarang. Betul, ini Ah. Kabupaten Kok Magelang. Kabupaten Magelang. Maksudnya yang Semarang ini joget, ngono lho. Urung rampung diseneni. Luar Dik, biasa, kita Pak. panggil untuk Bapak Didik Setiawan Iya, selaku Dinas Pariwisata ya. dan Kebudayaan untuk segera naik ke panggung untuk menyerahkan piagam Piagam. untuk penari-penari kita yang kece-kece. Aku mau dulu sing joget lu, ono sing semangat ngerti banget. ra, Pak? Aku salvok, selain salvok karo sing nari to, Pak. Aku salvok karo sing nyanyi, Pak. Oh, nganu ya, walaupun sepuh tapi jiwanya sangat muda. Terus Oh, kali suarane kayak ketok lek gitu. nganu khas banget. Nah, ketok wong Jawa, wong nyeni. Wong kulonan. Heeh. Gitu kowe, ayo dikasih. Oke, untuk Bapak Sebentar Pak, itu Pak Pak baru nembe gaya foto bebas Pak. tuh, gaya bebas. Bapak Ibu menawi ajeng nanggep mangke saged nemoni kali Pak Padi nggih. Murah Salah meriah. satu bisa perwakilan untuk menerima penghargaan, kenang-kenangan dari kami. Terutama dari Sanggar Dari penyelenggara. dari penyelenggara Iya, Panitia Noto Karso Betul yang pada sekali. malam hari ini Mereka sedang berjuang. Waduh, yo berjuang. edok iki ulang tahun yang ke-18. Sapa sing ulang tahun. Kuae topeng kecil kae sing ditemplok iki kae. Mau iki Jajal action mirip kue Pak, ben di foto. aku Mlebu nang YouTube. mau wis dilokke to digrunteli saka wong mburi kono. MC-ne sing tuwa kae to rupane kaya topeng kecil muni ngono. Lah jan Lah kan tadi belum nge-MC. wis mau nang mburi kono. Mirip sing mana? Bu, kira-kira MC sing tuwa niki mirip sing endi Sing topengnya? di jejal Karakternya. ayo. Mesti kae to sing Sing unik. tengah ya, Pak.
sing lambene doble muni ngono. Ayo pancen modal omongan kok ya. Iya betul. Pak, tapi aku pengen tanya nih Pak. Heeh. Kesenian. Oh, kae kok ana tulisan kae kon maca kepiye karepe? Ya Allah, sik tak waca sik Pak. Ora ketok saka kono. Aku wong tuwa ora patek cetha. Oke, ini ada perhatian dari panitia, Heeh. Karang Taruna, semuanya. Siapa saja yang membuat kerusuhan akan dikenakan sanksi mengganti seluruh biaya pertunjukan atau